Supriyadi itu apa? Supriyadi bapak. Supriyadi pahlawan komputer kok daerah gonku pak sing bapak itu. Bapak sampean? Iya. Saudara bercerita ngobrol sama Pak Diraban ini seakan-akan gak ada habisnya sama sekali. Karena di saat jeda ini saja sudah banyak cerita yang diceritakan kepada saya. Tapi saya baleni kembali, saya ulangi lagi apa yang diceritakan di saat jeda tadi. Pak Diraban sama pencerita anak Epiro Kotak ada nol ya. Satus anu sewu 600 1607 lah kuwi babone piro sing marang wong ngipi dadi anak kok. Masya Allah dulur, iki lo ngipi tok kok iso dadi anak. Lah terus iso sampe 1600 iki apa ora lencret to Pak De gawe ini? Umure wis gede yo, ora sak gawe ngipi dadi anak arek gawe. Oh, ngipi tok iso dadi anak. Terus ceritane anu mang? Ceritane apa nek sampe sak oke sing diceritane nang aku sampe lali iki tak dudane tak apa iki tak saya tak apa iki tak buka-bukain nek tak eling-elinge nek apa sing diceritane mang. Jadi ya. Jadi aku iku nguasani raja papat. Papat. Raja sapa ae? Maksudnya ngene lho. Kaya Arab ngene iku. Raja Arab ngono iku wis ning aku. Kaya Jawa ya ning aku. Jepang ning aku, Cina ning aku. Terus saiki ngomong-ngomong sampean tau rabi ping pira, Pak De? Ping 4. Sing paling penak sing nomor pira? Sing paling penak kabeh omonge. Penak kabeh omonge, Pak De. Maksudnya ngene ya. Ngene, maksudnya sing ayu, sing paling ayu. Wong aku wong ora barek iku kliwat. Barek iku kliwat. Barek kliwat aja lah. Tapi lek diceritane iki menarik anu Pak De, Pak Diraban. Iya. Pak Diraban. Lah terus sampean iso sampe rabi ping 4 ki enek sing sampean pelet apa ora Pak De? Yo ora. Cara anune diguna-guna sing supaya wong iki gendeng tenanan karo aku. Sing marah ngene lho, sing marah aku kan ora wong barek jenenge wong elek. Dimarahi wong elek iku ancen disosong wedok ngono. Lah mang emang sampean pas leren mang sampean cerita omonge enek bojo sing geleme tak wacane surat ikhlas ping pira mang. Yo iku ora ana. Maksudnya iku jaman komputer kalu loro. Iku kan misterius lah. Misterius walu loro. Aku terus lakoni tekon iku. Tekon carane tobat Pak De. Jaluk ngapura kan. Jaluk ngapura. Kabeh wong iki mesti duwe salah Pak De. Yo. Tapi wong iki sing sapi-apike wong lek duwe salah ya gelem tobat ngene Pak De. Yo terus aku semu-semu maca surat ikhlas. Ya iku ping pira Pak De maca surat ikhlas? Kadang ono ping 30 juta. 38.000 ngono kok. Lah apa iki? Dadi sak donya iku sing pol akeh iku aku maca surat ikhlas. Sak donya. Lah terus aku Jawa iku sing maca. Maca apa? Rahayu langgeng iku maksude jagat raya rahayu langgeng sing akeh aku. Dadi yo ning aku. Iki umpama Pak De ya. Umpama jaman misterius. Pas misterius iki presidennya pas sapa, Pak? De. Lah, Soeharto. Oh, Soeharto. Ternyata begini, dulur. Ini ada sebuah cerita yang memang masih ingat dan sesuai dengan kenyataan bahwa misterius itu memang pada zamannya Pak Harto. Lah terus sampean umpama ora sregep maca surat ikhlas lu kira-kira apa ketok di misterius to, Pak De? Wis malah karo nakal. Lah iya, enggak umpama sampean enggak sregep maca surat ikhlas ngono kok apa didisik nih di misterius ngono. Wis marah kan aku kan masalah kon merinding. Lakon nakal wis, kan wis wedi karepe dhewe. Wis redeg kae. Kon tau kan ditembak. Lah ngene Pak De. Mergane wong ki lek ora tobat, lah sok ki lho lek mati ning kono ditakoni, "Man ro buka sapa pangeranmu?" Lah awake dhewe lek ora ngerti perlu lek jawab,
Pangeran Diponegoro. Nek arep mulai kan digriyopok, Mak. Liyang ngono. Lah nyapa aku mau gepok. Leteru lek mau jawab. Lah sing bener sapa? Ya Gusti Allah. Lah wis seru kok takon. Lah aku bedheki. Lah bedheki kok ora omong kat mang. Mungkin sampean nek jawab bro ya ngono Pak De ya. Ya terus Jepang. Jepang. Jepang itu dongane itu bumi langit. Lintang rembulanan tak balik. Lintangnya tak ngguri pergo. Lintang ku cap songo. Bulan ku ngisor. Jadi ku lintang cap songo ki lambange NO lho Pak De. Yo maksudnya ngene lho. Angger sing gen tenungi wong tak kok kono tak kon dhuwur. Mangane ku godhong-godhongan ning rembulan. Lho Nabi Musa bagian apa? Bagiannya proses wong wong apik, wong elek. Saman zaman Jepang ki wis kelingan Pak Dewi umur piro ngono? Maksude iku aku urung lahir tapi kan aku kan survei Jambu Awang le. Dadi sing mari pinten Jambu Awang. Lah kelahirane tahun piro? Tahun 51. 51. Berarti sampean ki karo aku ya ora kacek adoh-adoh nemen lho Pak De. Lah aku tahun 78 barengane Anas Urbaningrum sing kenean Hambalang kaya e. Nah, kuwi kan SMA-ne nang SMA Srengat to, Pak De. Nah, nek sudah walu aku ame kawin. Kawin apa rabi? Ya tunggale. Ora padha. Ya rabi ya kawin tunggale. Oh iya, bar rabi kawin ngono ya. Ya iku tahun ku siji lah kawin. Kuwi rabi pisanan. Ya pisan. Enggak meng sing tak takone meng urung sampean sauri. Bojo papat ki sing paling ayu dhewe sing jenenge sapa, Pak De? Yo, maksudnya itu yo, aku kabe. Iya kabe ya. Kemarin kan aku anak Ewong serosok duwe deh. Rontok duwe, rontok sedikit apa pakai? Yo, maksudnya kan milah Ewong dia raisol. Lumrah apa pakai? Apa jalan pantura kita dijual zaman tuku pakai zaman semua nak kira-kira lah. Yo, agak saya kira. Tolong ya, triliun, duit anak kurang ngau triliun. Lek, tak ada nol ya, raja pembangunan dunia. Swidak bangunan tak bareng nol, swidak bangunan. Swidak bangunan. Tak bareng nol. Bangunan apa ya, Pak De? Bangunan apa ya, ratan. Yo ratan, yo buang dengar. Lek kaya kerak, calonnya kerak keraja aku. Yo, buka anggar kabupaten, nono kabupaten nono. Yang gede alas roban nguruh ke piro. Atusan meter nguruk lemah iku atusan meter. Ku alas roban ya. Alas roban. Iki ana apa pe barang wis. Lah kowe sing bangun apa wis Indonesia apa zaman Londo? Yo ora akeh diinginane ah. Diinginane. Yo ora akeh diinginane iki ah. Masih kerek kok. Yo bareng kerek iku tapi baris sing kerek. Kerek yo. Yo sing ijo iku ah. Kowe bangunan dia yo aku ah. Susu cak bangunan tak bareng nang ngono kok. Lah duwe aku ngedam duwe iku kanggo apa? Ya tak guru iki tok. Aku ngene Pak De, aku tuntunan maca surat ikhlas. Lek sing nuntun sampean iki luweh mandi Pak De. Dijak bareng ya. Agama Islam. Heeh. Jine agama Islam iku wis entek trayeke. Entek trayeke. Kok muni Allah kena bebendu kok. Muni Allah kena bebendu. Heeh. Sebab jadi agama Islam wis tau tau ning Indonesia. Sewu tahun, wes tahun punah. Memang betul saudara. Agama Islam ki kurang lebih di sini sudah 1000 tahun kalau kita belajar sejarah. Jadi tapi ada benarnya juga. Tapi ya ada selirengnya juga, yang namanya ya. Yang masalah wong sing panatik karo agama Islam anjen yo karo aku yo yang ngono. Nah aku lo Pak De, aku sekolahku seangkatan karo sampai kinte. Lah sekolahku seangkatan karo sampe kita iki ora dibelajari maca karo nulis. Diwarai gendaan tok. Tapi ewa semono aku golek apa ki ora iso ngumpuli sampean rabi ping papat kabeh ayu kabeh duwe anak. Ngipi tok iso dadi anak. Ya gak iso nganune rokne kuwi. Pegane kuwi ilmu paling dhuwur lho Pak De. Ora sing marai kan dilem kan asik demi maem lah. Asik mangan. Lah aku terus ya tak kandakno lah. Seminggu gak man gak ngombe. Jadi ping papat. Mang Pak De, tak paringi ngombe emang sebabnya apa kok anu gak kerso?
poso ngono kok. Poso lek poso nang rokok. Heeh, poso tapi ngrokok. Lek ngrokok mergane ora. Apa ki? Ora nggarai wareg. Lek ngombe kuwi nggarai wareg karo mangan ki nggarai wareg. Padha karo aku, Pakde. Aku poso pirang dino sak suwene bulan Ramadan iki. Alah kecil, kuat, Pakde. Lah aku sing ra kuat kan gur ngelake karo luwene. Jangkrik, jangkrik. Baik lek wong Blitar ngono. Dagre dulur, dulur. Peh. Cetok uang jan dadi gurune Roma Irama, dadi raja pembangunan di Indonesia. Lumprao dalan pantura sing nang gek sanding kuwi iki sing tak andheki iki arep dituku pokoke duwe duit. Duwite 3000 triliun. Bayangno. Oka, Indonesia, dunia re Indonesia. Dunia. Sak dunia re. Indonesia. Indonesia rempeng. Sak dunia. Raja dunia pembangunan. Terus saleh sekretaris kuwi pembangunan dunia. Berarti sampean bangun dunia kuwi pas zamane Mara Karma nyanyi sana sini soal resesi dunia. Lah iki lho, iki zaman mungkin zaman bangune iki lho, dunia merasakan resesi repot. Jadi ada, Pak. Akhir jam 8 sore, ning RCTI anggar bu, anggar lebar berita, tak bocor tak nam tak orang berita, ibu bu setel yo RCTI yo on aku, gambar yo iki, semale yo iki, blotor yo iki, Raban Raja Dunia Pembangunan, Raban Raja Dunia Pembangunan dengan uang 3000 triliun. Aku ora ngerti rupane. Aku ora tau ora rupane 3000 triliun iki. Sing marai lho sak triliun niku 10 truk kok. 10 truk ya? Sak triliun 10 truk. Lha lek sak iki upama iki. Iki. Upama sak gledekan iki piro kira-kira duwite ya? Heeh. Iki sak gledekan iki aku wis marem mbok ya direki sak gledekan iki to Pakde, Pakde. Dadi nek aku ben iso golek bojo papat ngono lho. Nggih ayo kabeh. Maksudnya ngene. Kok piye?